iya iya iya. Iya. Terus yo. Iya. Yeah. Hara. Ayo yo. Yeah.
Jarana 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 jarane jarana sing numpak dorotei sing iring para mantri trek nong trek nong trek nurut ketepuk linting strok ketepuk jender bocah kuwi gowo apa rasa jauh bocah kuwi gowo apa salat swagane kaya tak ana salake coba waspadana mesti ati kuciwane lintang cakep ha se yes iyo oh he oh ye oh ya oh ya oh he oh ya oh ha oh ha oh ha oh ha oh ha oh we as das de oi ha oh ha oh ha oh ikan cucut mandi di laut karena ombak bergoyang guntur andang-andangan di atas mulut dengan di atas mulut jadi pandang muda kepencut ikan cucut mandi di laut ikan cucut mandi di laut karena ombak bergoyang guntur andang-andangan di atas mulut andang-andang di atas mulut jadi pandang muda kepencut ojo wegang ring musyawarah ojo wegang ring musyawarah
putusmu makan kang kita ada ora becik maksa wong liya ora becik maksa wong liya lamun sadar mesti makarya dan ngukura punggung pribadi dan ngukura punggung pribadi iku minta kudu tentoi tanggung jawab jroning sesati tanggung jawab jroning sesati pratandani luring putih ikan cucu temani di laut ikan cucu temani di laut terkena ombak bergoyang tuntut pintu kayu jendela cuma sebelah ada sayang baju biru siapa namanya kalau konde saya kira belum punya rumah jendela kaca pakai keris cuma sebelah biru siapa namanya yang kalau kode saya kira belum punya rumah Hae, hae. Urip bocah dari tiap hari sang putri menari pujaanku putri Sarinah abang mate ora loro wong sing ijo luture putih pucak maneh ora luyura
Hadirin dapur delapan kali. Yang pertama Tata, Eka Fitriani, Eka Purnomo, Kaila, Damia, Bagila, dan Samarita. Yuk, yuk, yuk. Oh ya, yo, oh ya, Tata, slow. Ya, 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 ya. Ya, a. Oh ya. Yeay, oh ya. Ya. Harap, harap, harap. Yuk, yuk, yuk. Oh ya, yuk, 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 yuk. Kita saksikan yang selanjutnya ataupun iringan selanjutnya adalah senian gedruk. Gedruknya Blibiran. Dan diinformasikan bahwasanya yuk. Oh ya.
ae slow hara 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 he a ya yo yo he ya ha e ho ya ha o ya e ho ya da o da o da o da o yuk gue tuh ya iya ho ya yo yo he ai solo ya ha e ya ho ayo ayo ya ha e ho ya yuk selalu ya ayo la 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 yuk yuk o ya ho he a so ya oh ya ha o ha o ho ha o solo yos he yos solo ha oi solo he yos ha oi he yos lo ya lo lo ho ya o iun a o za o a i ho ya solo ha o yos he ya a i ya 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 ha oi ya ya oi o la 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 ya he ya oi a o suku batok batok ela elo diroba banyak solo lelai mayung potong aja di lulu lubang he o obati he ora o obang he o
urip golek duit. Namun pemain-pemain kedruk adalah Mas Syafiq, Mas Rizky, Mas Dian, Mas Majid, Mas Rian, dan Mas Chandra setelah penari-penari kedruk kita. Ui, yuk ya, ui, ya ya, ui, ya ya, lo, ayo. Yuk. Yuk, caranya. Yuk. Hujan gerimis di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Selendang, oh selendang maya, yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh maya, hidung mancung, rambutnya dibelai sayang. Kesayangan, dicium pipi, belai dikasih sayang, hidung mancung, rambutnya dibelai sayang. Solera, oh solera, solera, anak yang manis, anak manis, janganlah dicium sayang, kalau dicium yang marah pacarnya. Selendang, oh selendang maya, yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh maya, hidung mancung, rambutnya dibelai maya. Selendang, oh selendang maya, yang dipakai anak gadis kesayangan, dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh maya, hidung mancung, rambutnya dibelai maya.
yo. Lintang. Iis. Oh. Iya. Iya. Selamat siang, Dik. Elok, Indah. Selamat Kalian Bapak sore. Bapak Winarto. Bapak sinten, Pak? Ngaturaken Pak sekian Winarto. siang. Cukup bagian dalam keluarga ageng jadilan lintang cah nom saking bleberan Banaran Dalur Kulon Progo. Nggih. Ah iya. Pripun Mas, garapane napa niki nderek kula? Ah iya. Ah iya. Men dibawa sik. Bawa kita melu iki. Yes, oke. Heeh. Yo, Usul kok bawa. yo nyoba Mas, nyoba. Iki monggo Pak. Karo goleren. Duh wong manis. Apa iki? Ono manuke barang ya. Pepujaning ati. Men diampet sih. Kaya ngene rasane wong kasmaran apa to waktu dhewe datang hingga serambut ulas semarang wa mami besok kapan besok lenggah cecer ruang ayu umpama nona kutho en bebati ing kasmaran apa meneh lagi yo Larane lara ora kaya wong Ayo, iyo, iya, iyo. ora renyoan rajana dolan pengo mapiko ya yo iyo iya iyo hae hae sayang sing ngarukun dayo teko kelar
alhamdulillah sing delok luar biasa. Alhamdulillah. Mas, ya. Luar biasa. Oke, sekali lagi tepuk tangan untuk Lintang Canom Bleberan. Halo, nyuwun tepuk tanganipun. Ya, makasih. Oh, oke. Dodokku. Susu. Orang kaya. Oh, paten teko. Terima kasih atas dukungan dari warga Blimbira dan juga dari pecinta lintas Kulon Progo dan telah menyaksikan adanya pentas seni Lintang Canom Blimbira Galur Kulon Progo. Lorone lorong orang kaya kan ada buyung Yo. Lanjut mau istirahat. Lanjut. Oh, lanjut. Terus pokoknya. Sik, ambekan sik. Adodoku sumo ora krasa apa panjenengan. Iyo. Mas, dilanjut. Katresnan sejati. Ya ngaten Mbak. Iya Mas Teddy. Podo. Ayo monggo ya Mas ya. Nah. Nggih, gliak-gliak. Oh Mbak Indah, ngaten Mbak Indah. Men sing dadi men cepet mari. Nggih monggo. Monggo. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada warga Kulon Progo atau di sekitar Taman Budaya Kulon Progo ini yang telah datang dan menyaksikan secara langsung pegelaran Sanggar Seni Lintang Canom dari Bleberan Banaran Galur Kulon Progo. Terima kasih atas atensinya dan dukanya dan juga rawuhnya langsung yang merupakan ini pentas mudah-mudahan menjadi hiburan bagi Bapak Ibu hadirin rawuh semuanya. Matur nuwun. Monggo, Mbak. Iya. Gliak-gliak Mas. Diganti sik, Mas. Piye? Ah, sorok diganti sik. Dipenerke. Ora nek ditinggal. Iya. Sabar ya. Mas Pripun? Bocong, nyanyi kayak Mas Iya, Bocong. siap. Nggih. Nah, ya Mas Teddy yuk monggo.
Yuk. Niki Mbak Indah karya Mas Kuncung badhe memberikan kebolehannya. Alon, alon. Ye. Janji tresno disengseni lintang-lintang ingkang aing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa pusaka rembulan ning wayah wengi nambahi kekasih ati iki ati neng ati ngomong manis kang tak ati-ati Lintang Jano. Wong bagus sira dalem aku teko gendong tresno lelangen asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa Kang Mas Tantre hatiku Lintang Jano. Ada di LAN. bersama Mas Kuncung. Ayo anak lanang. Janji tresno disengseni lintang-lintang ingkang aing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kekasih ati iki mampu janane ngerti ngomong manis kang tak ati-ati Lintang Jano.
sewa Kang Mas tentrem atimu aku tidak ngenteni sirmu bisa ketemu Tresno suci manggiyo rahayu Tresno suci manggiyo rahayu. Oh ya Cak yuk yuk. Ya sampun Mas. Piye Mas Kabul? Tarik dulu. Oke, yuk. 3 2 1 lintang canom. Oh ya. Oh ya. Yuk. Yuk Mas Kabul ya. Hoi. oh ya Oh, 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 oh. ae oh ya oh ya oh Solo. ya Oh yes. Ya oh ya oh. Oh ya. Oh ya. Ah oh. Iya. Yuk, yuk. Ye, tepuk tangan untuk Gedro kita, ayo tepuk tangan. Terima kasih untuk Gedro kita. Selanjutnya masih penari Putri. Selamat menyaksikan.
katerli Satu terpagolan Indah Kae montore mabur jejer jarak sebrati ojo nyangkut bareng wae dimenawet ora pedhotenan yuk oh ya oh ya oh ya oh yes ya ya yuk Toko akiku ana limang perkara kaping pisan maca Quran kahanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulana yuk iya yes ya setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya yuk yuk ya oh ya oh ya yuk oh ya
katon kudo katon kudo esmati esok kante tutur lame sing gawe sliramu maremake orang ngira yen bakale nuwuhake rasa tresno nganti seprene rino wengi tansah ngono ati setia janji sehidup semati ora liyo ambung sliramu sing ngeteni kembange hatiku tak puji tak puji tresno iki tresno iki mugi tansah bisa dadi nyawiji kita canom ada anak-anak ada mas kabel katon kudo katon kudo esmati esok kante tutur lame sing gawe sliramu maremake orang ngira yen bakale nuwuhake rasa tresno nganti seprene rino wengi tansah ngono ati setia janji sehidup semati ora liyo ambung sliramu sing dadi kembange hatiku Iya. Iyo. Iya, ya. Brebes milih aku nalikane kowe pamit lunga mulai ora pasti go neruske laku lakamu mung sinar bulan ngancani aku nek sepi wuku lintang atite pandong aku kanggo kowe sing lukis tresnaku aku ora bisa turu yen turung mbok usap sipe siraku aku
kabarmu yen kowe uga kangen aku ajalo jenengku ning jero ngimpiku sinar bulan ngancani aku ning sepi sepi lintang titip pandong aku kanggo kowe sing lukis tresnaku aku ora bisa turu yen urung kok usap sipe siramu aku bakal setia nunggu nganti angin gawa kabarmu yen kowe uga kangen aku ajalo jenengku ning jero ngimpiku boyas ya iya boyas kondur kondur ya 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 yo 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 ya yo oh ya yo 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 Yuk. Ayo ya, ayo. Yo. Yo. Yo ya. Yuk. Yuk. Asah gede. Gue. Ayo.
marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani memuji marang Sang Kuwasa mugi enggak entuk paring ngapura urip ayam tentrem uga kanthi mulya yuk yuk ôi eo yuk yuk kayu dhewe nononge kok mesem-mesem aduh sayang nononge kok mesem-mesem aduh sayang yuk under yo ya terus yuk yuk
Kae kae. Kowe kowe. Wea. Ha da ai ai. Aku nate dolan-dolan pagi sore. Anggone rame padang bulan nangake. Dasar priyo durung nate palakrama. Weruh mandika sing sajake tanpa kanca. Ya. Yuk. Kondur. Iya ya. Yuk. Selamat. Rahayu. Kondur. Iya ya. Oh iya. Yo dibantu. Ayo mbak, tolong mbak. Wah, tolong, yo. Awas kasih jalan. Yo kasih jalan. Bilang apa? Terima kasih. Sama-sama. Oh ya. Lo caos imu dateng poro penonton sedaya ngatos-atos kalian barang bawaan iki menika wonten tas, dompet, HP ngatos-atos nggih. Ngatos-atos dipun jagi piyambak-piyambak. Matur nuwun. Yuk. Ayo Mas Sugeng. Iya.
Ditambahke Tekan Mas nanti. kabel nih. Tambahke nanti. Ora mari nek tambahke ngonamu. Eh. Ora to. Ditambahno brana Mas Dewas Dewa Rene Sorone Tambah sejatine Ora liya Mung awake dhewe Yuk. Yuk.